Sejarah tembang macapat. Tembang macapat punika dipun ngaken dening menika media dakwah amargi gambel dipenggantos nyemet nilai filosofis ingkang jero. Tembang Pangkur. Tembang Pangkur acanipun saking tembung mungkur yaiku mungkur lan nyegah diri. Kan kalebet salah satunggal satu ngalih Sulas wonten ing tembang macapat puisi tradisional Jawa ingkang mekar malih pungkasaning jaman Majapahit. Aos wiwitan Penyebaran agama Islam. Sangking segi sejarah gegayutanipun pencipta tembang Bangur kaliyan Sunan Derajat Salah satu satunggaling alih sekali songo pengertian tembang pangkor tembang mocopat pangkor yaitu salah siji panembangan macopat kang cerita ake ngenani pawongan kang nyedakake diri marang Allah lan ninggalake kesarahan duniawi wataet tembang mocopat pangkor biasanya yaitu gagah bergairah sengkuyung ketulusan ati kang gede perkasa serta keyakinan jero ngajak pawongan pake masa aku ganuk. aturannya tembang macapat yaitu enten guru gedra guru wilangan lan guru lagune guru gedra yaitu cacain larek saben sak podo tenggini tembang bangkor niki guru gedra enten pitu contohnya tembang bangkor mingga mingkur niku enten pitong larek berarti gedra niku ke enten pitu guru wilangan guru wilangan yaitu cacain wondo saben sak larek Guru wilangan niki itungani saben kecapan. Kula contoh ake tengene larik setunggal tembang pangkor mingkar-mingkur nggih mingkar-mingkur ing angkara larik kaping setunggal tengene tembang pangkor mingkar-mingkur ing angkara niku guru wilangane enton 8 San enten guru lagu Guru lagu kala sabentening vokal ing sak pungkasane saben la guru lagune lagu tembang Bangkor larik setunggal A larik kale i larik 3 u larik sekawan A larik gangsal u larik 6A lan larik pitu i Mingkar minggu

कन्तुम रक्तिं धानन्तो भो अगो